Aduh. Matur nuwun teteng bapak-bapak ibu-ibu ingkang sampun ngersakaken kula sowan wonten ing Rejosari menika. Pojok Sari Rejosari menika dene kula katimbalan kalih Pasinon Nugroho mugi-mugi ingkang dados pangajeng-ajengipun pangajeng-ajeng sedaya. Pangajeng-ajeng. Ora pangajeng-ajeng, pangajeng-ajeng. Anjing-anjingipun sedaya. Anjing-anjingipun sedaya saged kasembadanipun. Lan saged langgeng saged sempulur lawas-lawasipun. Salami-laminipun. Luar biasa ya. Seneng aku nek kowe iso basa krama alus ngono ki aku seneng. Ora ngisin-isinke meneh pisan. Iya. Nggih. Ngono ya, heeh. Sing disuwun bintange Mbak Elisa ya, Mbak Elisa jumeneng sik. Ya, monggo Mbak Elisa. Elisa Orkarus Alaso. Ya. Ndang. Matur suwun iki kepareng rawuh. Iya, biasane sok ana alasan werna-werna ning iki gelem rawuh. Iya. Alasan apa to, Pak? Wingi nek winginane sadurunge bengi kae ya jane dikersake sing di omah kuwi ya pas izin. Aku ya terpaksa supaya ora kokean omongan. Elisa pundi, Pak? Elisa ndilalah kok drop. Aku ngono. Kaya dimugake lara lho, Pak. Lah terus piye lek alasan? Kan boten. Nek aku alasan kowe piye liyane mesti dadi duka. Iya. Mboten piye, Pak. Lah ngopo? Lah Pak Seno kan lemungal sinden ken berkembang. Ngaten to. Lah kula nggih mengembangkan diri ya apa ngono dadi artis bintang apa ngono dijajal ngono lho. Dadi artis bintang apa? Iklan. Wah. Obat tumo. Wingi wis tak omongke. Sampo to? Obat tumo. Sampo. Iya, ya wis. Obat mumet. Nek ndase mumet kae nganggo obat kuwi ngono kuwi ceritane. Ya wi mergo dhewe kok, Pak. Mergo ndas-ndasan kuwi terus aku dari kon iklan ndas-ndasan. Aja sok muni ndas-ndasan to. Ndas ki basa kasar. Nggih, mboten pareng, tapi mergo niku. Terus pada ngerti nek basa kramane ki mustaka ngaten. Saya suwe aja saya kasar ning engko ndak dikira kae ro Pak Sino ora dituturi basa. Saya alus. Terus kowe bali basa krama sing alus terus ra payu. Ha iya. Mergane wis rating pentalit meneh omonganmu dadine mah. Ya, mboten napa-napa, kula mboten payu nggih pun siap kula niku covid napa-napa nggih mboten napa-napa. Ngono lho, dadine kan kathah sinden-sinden se napa berbakat niku nggih kathah. Dadosnya nggih saged nanti gantian generasi-generasi berikutnya seperti ini, Mbak Dila ini juga generasi selanjutnya sesuk kan iso meneh, Pak. Makane kowe selalu tak belajari to, Sa. Nggih. Ketika kembang itu mulai mekar itu akan indah tapi ada saatnya dia akan layu. Betul sekali. Bersiap ngono lho, bersiap. Dadi wong terkenal ya kena ning suatu saat akan disusul karo wong sing luwih terkenal, awak dhewe wis kudu nglenggono. Bener. Pak Seno ya ngono ya. Iya, suatu saat ya bakal ngono, padha. Ya suatu saat bakal aku ya ora payu sesuk. Ya. Nek ana regenerasi yang lebih bagus lagi kita harus mengalah, kita harus merasa bahwa itu memang lebih bagus. Semakin bagus dan semakin bagus. Lah, ngono dadi ora gelem mendak ki ora apik. Betul sekali. Ngono ya, Mak. Kudu nglenggono. Ayo atur panuwun karo para bapak-bapak saka Pojok Sari Ambarawa kene. Nggih, kula ajeng atur kudu alus ra iki. Alus. Kula ajeng atur panuwun kagem bapak-bapak ibu-ibu sedaya ingkang kagungan kersa wonten mriki kagungan hajat merti dusun dene sampun nimpali kula kalian panjenenganipun Seno Nugroho ingkang minulya jagat. Kok kaya wong pekok to, Sa? Kono lho jarene. Sik tak ajari ngene. Nuwun sewu, pedhot sik. Basa Jawa ki patah-patah aja kula mboten ingkang matur mboten. Selala ngampet, engko ndak selak lali
iko sakatane selalali. Ya kudune diapalke ya. Oh, alon-alon. Heeh. Piye carane? Ya punten dalem sewu ngaturaken panuwun dene sampun kepareng nimbali kula. Upamane ngono lho iki men. Nggih. Kula menika jenenge iki mugi-mugi merti desa wonten ing pojok sari ambarawa mriki saged sempulur lan tinampi ngersanipun Gusti. Menapa dipun bejahaken ngono. Bejahaken napa? Bejahaken dengkulmu. Apa mau ngomong apa? Kerene. Ingkang dipun kajengaken saged kasembadan ngono. Oh ya jejal meneh ya. Ya. Aduh, Apa-apa kene ya. Jawa. Heeh. Aduh. Matur nuwun teteng bapak-bapak ibu-ibu ingkang sempon ngersakaken kula sowan wonten ing Rejosari menika. Pojok Sari Rejosari menika dene kula katimbalan kalih Pasinon Nugroho mugi-mugi ingkang dados pangajeng-ajengipun pangajeng-ajeng sedaya. Pangajeng-ajeng. Pangajeng-ajeng. Ora pangajeng-ajeng, pangajeng-ajeng. Anjing-anjingipun sedaya. Anjing-anjingipun sedaya saged kasembadanipun. Lan saged langgeng saged sempulur lawas-lawasipun. Salami-laminipun. Luar biasa ya. Seneng aku nek kowe iso basa krama alus ngono ki aku seneng. Ora ngisin-isinke meneh pisan. Iya. Nggih. Ngono ya, heeh. Aku ngisin-isinke tenan biyen pertama kali ki melu nyinden aku ki disuguh anu daharan ngono ya. Langsung sedene di, "Mbak, wis dikon madang ayo." Waduh, aku ngono wis. Ya, biasane sing anu ki seneng nek daharane entempangane ora didumok, ora dimadang, ora dipengan malah sedih. Ning nek dipangan langsung, "Bu niki kula telaske nggih." Langsung aku ngono, dadi tak entekke sisan. Seneng sing duwe gawe. Seneng. Ning ya ora sok nggarapi lho sing di omah. Pripun? Ha dek wingi kae ning anu kae. Oh suwe kuwi sing wingi kuwi sing muni arep ning mburi. Sing suwe aku kelingan lek do nyugondoke separo-separo kae terus tak unekke. "Pak, iki nang kene iki do ngopi teh, silite ana silete yo." Metune ndoke kok separo-separo. Alah ngono nganti isin aku. Ya kan saiki wis ora ya. Heeh. Saiki wis mulai temata. Nggih. Saiki mau didhawuhi karo bapak panitia. Nggih. Kowe ngaturke doorpress kae ning ngono kae. Oh, enten doorpress. Oh niki doorpress to. Iya. Oh, kasur. Oh ya mantap iki. Masih di doorpress ra, Mas? Landi iki ne ana angka-angkane napa-napane niku mboten wonten. Gandeng mau jane sing disuwun nggon gara-gara aku ya lali nek lakon iki lakon terus bar limbukan terus lakon terus. Soale ponakane wis metu terus saka sore. Nggih. Mula apike doorpress ya ning limbukan iki. Oh nggih. Niki panitiane pun nggih. Keturan saged apa minggah wonten ing niki panggung niki. Heeh. Di anu tok tembangke sithik karo Bapak panitia men samapta. Nggih, niki tembang. Bar tetembangan diteruske ya mak iya. Nggih. Karahinan apa aja lamis wau? Anu sakarepmu iki ana sing nyuwun aja lamis. Oh nggih, aja lamis. Bawani. Ya, ning aku rapal bawani. Ora apa-apa nek kowe sing rapal ora apa-apa. Iya. Kaya wingi ana sing nyuwun lagu apa jenenge kae? Kembang apa kae? Kembang napa? Kae lho sing lagu gendingan kae lho. Heeh. Monggo ngekeki dit 500 ya tak balekke wong Alisa ra iso. Oh nggih, jambu napa? Jambu alas. Anu gending kembang jambu modiar kowe aku. Pamularsih. Heeh, ladrang pamularsih dawah gending ladrang kembang jambu. Langsung pucet raine Elisa. Iya pucet. Piye tok tampani ra 500 ah. Balekke wae Pak, balekke mbangane mlethek ndasku. Ya, mangga. Yen kowe
Ndek kewajiban berat kowe. Napa? Mengko kowe bar nembang aja lamis iki. Nggih. Ngaturi Pak Wakil Bupati tindak ning dhuwur panggung. Oh, nggih, siap. Wis urusana. Oke. Nek kowe kurang ajar awak dhewe ra iso diundang mrene meneh. Beres. Kudu sing sopan. Nggih, sopan wis sopan janji wis aku ya. Heeh. Becik saja Regane Pak Wakil Bupati ya wis ngejob awake dhewe. kapan? Tak bunderi saiki nganti bolong. Agustus 2020. Wah, ya aku sedih jatuh pas eno. Ambo. Waduh. Nek ra ono aku engko mumet kowe mikir sejarah-sejarah. Sapa? Ngejak aku. Piye? Ya kowe ngejak aku kita di petingan ku nanti nggo mikir-mikir sing abot-abot nehno aku. Oh iya, siap. Iya. Aja dibuang aku eman-eman. Ora bakal tak buang kowe selawase pokoke. Nganti aku tuyuk-tuyuk nek aku isih iso mayang tetep tak jak. Yes. Ane ngopo ya payu? Ha iya. Wong wis Payu wis. tuyuk-tuyuk kowe ya wis tuwek wis ora ayu. Iya. Kaya terwelu. Termelu ki apa ngerti kok? Trewelu, aku reti mbiyen aku iso numpak apa sepur trewelu. Kelinci. Oh iya. Termelu. Nena. Mong walengku aja lamis Neno. yen kowe seneng lamis gampang kena ing bebantu Tumraping pasrah. tumraping sarawungan Neno. mbok aja demen lamis Neno. seneng lamis padha karo demen citra Ya, mangga. Yuk, buka bonang, Mas. Yuk. aja sakembang janji wong manis yen to ape alur janji kang suci amung bisa mukti. Wis diaturake. Makasih Pak Matur suwun, Wakil nggih. Bupati, Nggih. nggih. Matur suwun. Mboten nembang kalih kula. Nggih. Matur sembah nuwun, Pak. Ah, wis. Tak kira arep takon apa malah ngecepyek. Ngecep ya. Ayo, Yo kowe ki jane arep ngomong
ngomongke kuwi. Nyeritake apa ki, Mama? Iki kan kuwi ning cedhak kene, Pak. Jadi itu rutunya tuh di sini. Kolonel iya Sudirman itu loh. Oh iya. Nyeritain itu. Oh, perjuangan biyen. Iya, perjuangan dulu. Aku iki anggere wis entuk amplop kok terus ngecepiak wae. Ya semangat, Pak. Jelas lah. Kuwi wis Setya tuhu ning ora penak-enak kapenak. Ya, setya tuhu kudu tak aturake. Nggih, Wis tak tampa to amplope? Niki sampun. Ayo wis. Iya. Nggih, sakniki setya tuhu, Pak. Lah iya no Pak Wakil Bupati Nenggo kok ya. Nggih. Kula piyambak napa kalih kancane? Di amplope ditampa dhewe kok golek kanca. Diporong nggih saged to. Aja wis kuwi tanggung jawabmu dhewe kok. Siap. Tapi aku tambuka meneh. Wah, lah ya iki. Sinden nek ora akeh hafalane iki ya kuwi. Hafalane ya ming gubuk asmara. Lali janjine, podang kuning, ya setya tuhu ya kudu. Ya. Pamintaku. Nah, ndak do disepelekke sa. Ya. Dene otak S2. Atut runtut tansah reruntungan ing sarina Datan kinggang saratmu lamun adoh cakete ngati yen cedhak tansah mulat sida asih Pindo mimi lan mintuna ayo bareng nimbasana tepi wajib ya sida asih Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki ing bebasane benteng kapang apa narsumuhan andika pangalamanku lahir batin kuwus nyata mangsa Mone
mugi les hayuwa. Iya. Ngono. Mugi antuk berkahe widi ati komo tansah ngaturke pangapunten karo Pak Wakil Bupati. Ya. Nggih, nyuwun pangapunten dereng hafal nggih Pak Bupati, Wakil Bupati. Sagadok-gadokipun mengke kula ngapalke. Sesuk apa piye? Sagadok-gadokipun mengke kula Sagadok-gadokipun. Sagadok-gadokipun. Sing arep gedhok-gedhoke sapa? Gadok-gadok. Sak gadok-gadokipun kok sak gedhok-gedhokipun. Sagadok-gadokipun mengke kula latin meleh nggih. Apa-apa. Ya. Arang sing jeneng seni yo akeh banget kok ya sa. Lah nggih. Tembang kuwi nganti pira? Karyane Pak Narto Sabdo dhewe nek diitungi 800 karya. Lho kuwi. 800 karya. Kurang lebih semono kuwi. Yo bukune we papat sajilid wae yo mumet ndase nek sorry meneh. Mumet mustakane nek mikirke kabeh judule ra mungkin hafal, Pak. Mustakane sapa? Kula. Nek awake dhewe iki aja dibasake. Lah jare sing apik mustaka. Sirah nek ngene dhewe. Oh nek ngene dhewe sirah. Oh ngene dhewe nggon aku karo nggonamu. Heeh. Nek nggonamu sirah. Nek nggon aku ndas, ta. Oh iya. Mbak tok disiki lu wong tak disiki. Lan mustaka wis. Ya, matur nuwun Mbak Elisa. Nggih. Pon iki? Ya, kowe kembali sik mengko ngundi apa Doorpress. Doorpress. Di akhir limbukan ya. Nggih, ya, siap. Ya, ndak ngentek-entekke wektu nek ora di akhir limbukan ya. Yo saiki gentenan Mbak. Sapa? Agnes ki ana sing nyuwun langgam rengu. Ya. Diaturake. Yo. Mbak Agnes sing nomor 2 saka awake dhewe iki. Ya. PS4. Oh. PS4 ki Persatuan Sinden 150 cm.
Lah kok 150. Lah cendhike ra jamak-jamak. Biyen dek melu aku isih bocah ki tak kira bocah ki arep dhuwur bareng saiki kok wis anak-anak siji. Dhuwur nggih, Pak. Piye? Riyen dhuwur nggih. Biyen dhuwur. Iya. Kok sakniki mengkeret nggih. Lah kowe soalé nyecep ngelmune Prastiwi sik pojok kae. Iya. Kae soalé ngelmune Bathara Karang. Kula kalih Bu Pras sak grup kok. Lah iya, saya tuwa saya cilik. Terus metu siunge. Ya ora apa-apa ya. Langgam Rengu, Mbak Agnes, panyuwunan saka streaminger saka Hong Kong. Ya. Nggih. Ngono ya, Mak. Ten Hong Kong siang napa malam nggih, Pak? Aku ora ngerti, kowe tilik ana dhewe malam. Oh nggih. Oh nggih. Keletan pirang jam dari aku Hong Kong. Heeh. Hong Kong ki wis SMS karo aku. Nek ora aku sing maca ora ngerti, Doan. Untung aku ki iso menguasai 6 bahasa. Waduh. Kowe kuwi ora iki lho wacane. Pripun Pak wacane? Lho ki rungokno nek ora percaya, nek kowe artine ra dong, nek aku dong. Oh nggih. Tungkok siu to wangkon. Cung tu mok cia to fosi to kosing ranggam rengu. Wah. Oto sapa ta cema ta siji. Boyo ngono tenan. Oh iki ming cangkemku ana. Ora usah percaya. Ya. Ya diaturke, dibawani sik. Ya. Nggih. Memanise merak hati. Suarane banter ya. Wong cendik lemu siji ngomong, loro ngentut. Oh iya. Banter asli. Enggak, mboten kula. Neno. Bacaane mung Neno. Kandas luwas wira montang manting. Mangga telibokke dandut konjokan. Ya. Sanana. Bebasan sa umpama kaya ngenteni kumambanging selolangke datine ampang ranteng jejuwe
dipun pinangkani matur Agnes Yanandasari. Iya. Nggih, 3 juta nggih, Pak. 300. Senengane kok ngundak-undake ora. 300.000. Heeh. Lumantar rekeninge Mas Indra Sanjaya. Ya. Ora apa-apa. Karang saiki ana WA iki nyilakake aku kok no. Iya. Kok nyilakake kowe. Ya biasane nyuwun lagu iki liwat dalange saiki lumantar WA. Terus wis iso transfer langsung ae ora mampir nggone awake dhewe. Iya. Guntingku nganggur iki. Ya ora apa-apa ya, Mak. Kabejane dhewe-dhewe rezekine dhewe-dhewe. Pancen ya ngono no. Iya. Iki sinden 10 iki ya bakal migunani kabeh. Wis pokoke engko sak uni-unine. Ya. Kabeh kudu muni no. Ya ora entuk nggon limbukan ya engko sesuk-esuk gebuki rak muni-muni. Ngawur wae ora. Njur apa-apa njur anarkis ora. Sembah nuwun, Mbak Agnes ki mau. Ya. Ki le nderek aku wis kelas 2 SD. 2 SD wis melu nyinden. Nyinden ning jaman semono aku cek nganggo musik-musik, nganggo keyboard, nganggo kendang dangdut, nganggo bass. Nyanyine lagu-lagu dangdut, lagu campursari. Ya, saya suwe tak didik iso dadi sinden, iso gelem nyinden. Wah, senengku ra jamak-jamak. Ngono ya, Mak. Iya. Mula kudu ana tunas-tunas sing pancen kudu mengganti sing sepuh-sepuh kono. Iya, pancen bener ngono ya. Dibacutake. Ya. Saiki genti Mbak Tatin. Ya, Mbak Tatin sih kepareng jumeneng. Monggo. Ki ana layang tiba meneh keri no. Saking Bapak Siadi saking dusun Samban pengen nyekar tembang Caping Gunung. Aja dipleroki, matur suwun. Oh iya. Saking lereng Kendali Sodo gunung. Wah. Ngendi, Mak? Embuh aku ya ora dong. Saka Kendali Sodo iki apa Trayanoman sajake. Nek critane ya Sumawana nek ora kliru lho, no. Iya, daerah kono. Dhuwur kono, ya. Ya tinembang. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Wah, ya iki. Kejaba Elisa ya iki sing lagi viral, no. Iya. Napa? Mbak Tatin iki. Yang menggemaskan. Hah? Yang menggemaskan. Oh, tenan. Aku sing juragamu dhewe pengen napuki kok saking gem. Senenge ora gemes nek ana kuwi ya. Lah piye? Lah wong gemes ki kadang kala sok nabok, sok njiwit, sok nendang ki mergo gemes. Lah nggih, lumrahe ngenten niku to. Kok napuk? Lah ya saking gemese ro lambemu kuwi lho nek dong kanu fragmen ketoprak kajan. Aku kedhe piye? Iya. Jane ya ora apa-apa, jane ya ora apa-apa ning saking dhek pinter le mendramatisir dadine ya penonton ki kadang kala sok katut emosi. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Nek le ayu ya ayu, nek dandan. Oh. Lah kok nek dandan? Nek ora dandan aja nyawangno. Lah napa nek wonten dandan? Delok we nek. Kok nek wah wis awake ra. Ya mergane jenengan bendina weruh ya. Oh, mergo bendina weruh kuwi. Nggih, nek arang-arang weruh ya paling ora nek. Ya arang-arang sing weruh barang ya aku ya nek kok ndelokke. Iya. Nek rai rak bendina weruh. Nggih. Lengen bendina weruh. Nggih. Sikil bendina weruh. Nggih. Kaya to, geger kan arang-arang weruh. Iya, kuwi ya nyatane ya geger kok. Aku nek kon brangkang rak wis kari nukokke kursi to no. Wis kaya meja. Ya ning ora apa-apa ya nyatane akeh sing tresna kok. Lah iya. Ayo Tin, nembang. Ya. Napa, Pak? Iki ora njaluk-njalukan sawer-saweran lho, ora ana sawer nang kene. Mboten. Ndak kowe to. Titik-titik njaluk dit, njaluk dit kok nembang njaluk dit. Iya. Lah ono kok. Ana ndi? Nek pas ono. Ngene Agnes ditransfer, nggone Elisa diulungke dhewe karo Pak Wakil Bupati. Nggih. Iya. Ayo kowe nek arep golek saweran kono medun panggung ider kono. Engko besek. Ayo sinten ya sawer karo nyanyi. Iya. Ora kok njur masrahke aku. Ning kene ora ana. Wondene iki ana iki mergo ana tulisane ngisor kagem Pak Dalang. Iya. Oh, kagem Pak Dalang. Lah iki Pak Dalang nggih purun. Lah ya wong diparingi kok. Lah nggih Nek tak tolak engko nyepelekke kagem Pak Dalang ora sudi ngono. Wah, dudu meh. Nggih mboten ora sudi ning mbok dibagi-bagi karo anak buah ngono. Nek cukup tak dom. Ha iki mung 200 ki dido wong 10 entuk pira? Ya nggo kula tok. Wah, ya aja kancane Mary. Engko nek ana sing munggah maringi dhewe ya kuwi bejamu. Nek ngene iki tak dom ndak do Mary. Ya. Ya nembang apa kowe?
Lah enten pamundutan apa? Sementara iki jenengmu tidak tertera di sini. Iya, tapi maksudnya pemundutane napa lagune? Ora werna-werna. Ana apa jenenge iki Gerajakan ana. Iya. Gerajakan apa Mbak Ayu nggih? Caping gunung ana. Ning iki Bapak Siadi iki kaparange arep nyekar dhewe jarine. Pengen nyekar piyambak. Oh iya. Oh nggih. Kendel kok iki rasa diterke wis nyekar dhewe. Sakniki napa mengke? Sop bisa kowe sikik engko bar iki Pak Siadi kuwi. Iya. Kula riyen. Apa? Gubuk nggih. Apa? Gubuk. Ya ini kok ngalah ngejak bubuk. Wah, gubuk asmara kok bobok lho kupinge. Oh kuwi. Kurang ajar to kuwi. Kupinge ngopo? Aku mengarep nekke budheke ndadak. Ya nek kerasa ya ora apa-apa. Aku ora muni budhek lho. Ora apa-apa. Jenengan tok sing muni budhek padahal aku ora muni budhek lho. Ora masalah. Iya. Aku ki nek karo Sindan tok nek apa-apa ki ora masalah. Sing ora trimo sing momong. Sing ngomong sapa? Mbah Mul. Mbah Mul ki pundi? Ya sak omong-omong aku sing momong ya ora tepung kok. Iya. Wong dadak kenalan terus sing momong ora. Iya. Sindan aku nek dalam ki gampang lara. Kula ta? Tandane. Kula ora ngunekke lho, wong nyata wong muni gubuk kok bobok. Kuwi jenenge apa nek ora budhek? Nah, kuwi jenenge ya ngunekke to ngono kuwi. Lah ngene apa jenenge? Ya budhek tak akoni. Tuli. Selip ling ngrungokke selip ora perkara budhek. Ya. Nggih, selip, kupinge selip. Wis penok ra apa-apa, diterima-terimake. Sing ra trima sing ngomong. Mbah Mul. Mbah Kasan. Malik meneh. Sing ngomong kok akeh men, ya. Nggih. Gubuk ya kena wis gek omong. Ayo kok nek enggak di banting ambiar. Kuat apa piye? Kuat apa banting aku? Kuat. Ambok ping pindhone kowe nek kon banting kaya ngono kuat aku. Ora kuat ya tak kuat-kuatke to ya. Terus arep ngopo nek dibanting? Ayo banting ambiar ya wis mung dibanting tok ngono. Arep ngopo-ngopo ya ora wani. Kasus malah. Mergane ngapa? Ya banting. Mulai ya. Ya. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsir. Oh, mripate plorok. Wong kleru kok. Ha apa bener? Lingsem. Nah, Kok lingsir? mau kupinge saiki apane? Cangkeme. Tak akoni wae ora apa-apa. Aku ora muni lho. Ya ora muni ning arahe ndonoe kok. Lingsem yen mutan neno Sesawangan. kleru meneh. Ya sakaremu wong aku rapal kok. Aku ki ping benerke larase. Lelampahan kang wuri Ya. Tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Neno. Mangga, ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae
Ya wis, arep ngenteni apa? Alhamdulillah nang sing nyawet. Endi? Niki? Oh ya syukur. Ya kuwi jenenge bejamu nang kono kuwi. Nggih, matur nuwun nggih Pak. Wau saking sinten mboten ngertos. Pokoke matur nuwun. Ya, lemah teles Gusti Allah sing bales. Nggih. Heeh. Lemah teles. Apa kuwi? Jeblok. Ya, lambene lambe elek to. Ora gelem matur nuwun kok malah ngunekke jeblok. Sing jeblok kowe kuwi. Iya. Matur suwun, Mbak Tatin. Heeh, iki mau kula monggo Bapak Suyadi Yadi. Ya. Saking dusun Samban pengen nyekar tembang Caping Gunung. Ya, biyaine ndi, Mak? Mbah. Mau ngaturke nawala mrene kok. Ya. Lumantar ibu-ibu Waranggana kuwi. Heeh. Saking lereng Kendali Sada. Ya. Oh nggih, oh nggih. Oh. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Pak Siyadi. Oh, Bob Marley. Ah iya. Nuwun sewu Pak Deleng. Nggih, Niki kalih nyambung sedulur ingkang pinten-pinten taun boten kepanggih. Oh, Lah niku Pak lek kula ngatimin wonten mriki. Lah niku nggih alhamdulillah kalih nyambung pas seduluran. Nggih. Nderek ngregengaken Pak Deleng. silaturahmi menika sae. Nggih. Ya, monggo. Badhe nyekar Caping Gunung? Nggih. Oh, nggih monggo. Ya. Iki kita wong Afrika iso Caping Gunung. Bob maneh. Nuwun sewu mangke nek wonten kesalahipun dibenerke Mbak Alisa. Aduh, mesa nyuwun nih. Mesa milih mangke dibenerke. Aku wis sepuh kaya ngono kok menerke dadak njaluk tulung. Iya, mangga, Mbak, mangga Pak. Siyadi nggih asmanipun nggih. Nggih. Saking lereng Kendali Sada niku pundi, Pak? Samban. Samban. Samban nggih lereng Kendali Sada mriku, Pak. Sumawana. Mboten mriki samban wingkinge Coca-Cola. Oh, nggih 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 nggih. Nggih. Mburine Coca-Cola. Mangga. Saben bengi saben bengi nyawang Mau meng kemunggahan nek mau. kona Tang detang. Yen memajang amung nganggo janur kuning. Ya. Sampeyan iku sok anu latihan karawitan ya? Mboten, Pak. Mbok ketoprak? Nggih nggen reokan kalian nak mendet pantun niku mbeto caping ngoten panas pas wayahe panas ngedos pantun ngoten niku to, Pak. Kali nembang-nembang Nggih ngoten. kali nembang. Dadi nek enten salahe nggih. Mboten malah kula nika gumun, kula kita benjamin nika kagungan gesok gladen karawitan wong anu nadane nggih pas, suarane nggih apik. Oh iya. Lha iki lho entuk-entukane nek wong anu golek pari, golek ramban, nyunggi pari karo tetembangan suarane malah apik no. Iya, ngono ya, Mak. Heeh. Kembang woing weton gunung Luar biasa iki. Iya. Ki seneng aku. Bapak karyanipun apa? Dalem Pakaryanipun. niki wau kesenggol sithik, Pak. Napa? Gaweang sumur niki wau nembe damel sumur sedinten. Wow. Tukang golek sumur kok ya. Nggih damel boto. Sampeyan niku nek tukang gawe sumur kula tak takon. Nggih. Manuk apa sing betah ambles bumi? Wah niku rahasia niku. Nah, niku manuke wong golek nduduk sumur. Iya, wis ambles bumi jero banget no. Pacitan sarwe jana Wis
kompak e. Iya. Oh, tombo kesel kok, Pak. Nggih. Jan dhek ya iso nek panas udan panas aling-aling saping gunung. Ayo sinden-sinden 1 2 3 ya. Misowa Nadyan wadon sarta lanang minum ampun minum nek minum niku basa Indonesia inumane banyu bening. Ya luar biasa. Lajeng ki langgame mangga. Kejaman berjuang dur kelingan anak lanang biyen ninggal janji ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing ora ilang bening apa lali neng gunung tak jagongi saka jagung yen mendung tasili sabeng gunung Ki mau Pak nganu ngaku nek sok reokan nono. Ya, engko didadekke reokan no. Ya. Entuk tang. Entuk. Ya. Nane ya. syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja kene ora
kurang le ngreyok sampean niku. Lah mboten repot. Mpun kesel kok, Pak. Napa? Astane pun kesel. Oh, kesele Terus ngoten. Wingi dalu muat ayam potong dadene pun kesel. Oh, nek siang muat ayam, nek dalu duduk Dalune muat ayam. muat ayam. Nggih, ayam potong. Siang duduk sumur. Nggih, ndamel. Napa? Ndamel sumur. Lah nggih niku jenenge duduk sumur. Iya. Nek damel sumur sampean ora iso. Damel kok sumur sampean gawe sumur ngoten ya iso, mboten iso duduk sumur. Ya ngono tembunge sing pernah nggih. Nggih. Ana Syukur bisa nyawa. Gunung Teso. Dadi rejo. mriki, lho, tak waca situ. Mriki, lho. Nggih, matur sami-sami, nggih. Dilajeng dipleroki, Pak. Napa? Pleroki gadane Pak Narto Sabdo. Oh, sampean elok lho. Sampeyan ngerti sik nyipta barang niku luar biasa. Malah justru penyanyi-penyanyi campur sari niku sok mboten menghargai kalih napa sing Bapake kula rin nggih tiyang dapuk ketoprak kalian wayang, Pak. Oh, bapake. Almarhum nggih. Oh, pun sedo. Sampun Oh. swargi Pak Sudar. Oh, Pak Sugeng. Nggih. Sopo Mak? Oh, ya men kono ki marem ngono lho. Nggih. Ke Nggih. Kan diplerai pupung dugi mriki nggih. Katon sutresnane kali budaya Jawi, Pak. Leres sampeyan arep ming anu nun semboten ming ning arep pakaryane nggawa pitik potong kali duduk sumur ning sandale sampeyan. Nggih, berarti nek nang ngisor sumur kan wis entuk jero kae. Mas aja diple. Nggih. Mulane cepet dadi. Neng omah barang ya Dik. Mulane ya cepet dadi. Lek teng griya niku nek kula mboten nembang, kalih mboke mboten sangon sekolah rin. Ngoten. Nggih. Ning sae Mas, di nganu nggih di pokoke nggih. Nggih. Matur nggih, Pak. Yo Mas dicaosi rondo kempling. Ya, apa Aja dipleroki. Aja dipleroki. Ketemu kuliah rondo. Nganti selip-selip aku. Iya. Mangga, ya. Hoi. Iya. Ditinggal kapribaden ketimuran boyo sing eling iku budaya ditinggal kapribaden ketimuran boyo sing eling iku budaya
Matur nuwun, Matur Pak. nuwun, Pak Suyadi. Siadi. Oh, Siyadi. Nggih. Kok mboten Su mergane napa? Mboten kene niku kelangenane bapak nenten wayang mesti panggilane Siadi maring ngendi. Oh, Siyadi maring ngendi? Oh ya. Oh, alah. Iya. Wah, iki lho, Mas. Iya. Luar biasa ya, Mak. Iya, nyatane panjenengane arep dados saka pereng Kendali Sodo Suwita Sang Begawan Anoman ya. Nyatane ya tembange apik tenan ya. Saking ngabehi Marsudiyana, Lurah Tambangan, Kecamatan Mijen, Kota Semarang. Ya, nyuwun randha kempling jauh-jauh lho Mas Eno. Nggih, mangke kula caosi, Pak, mboten sak kuwatir. Ya. Mergi menika mangke tasih wonten pengundian Durpres. Ya. Mbak Ayu Purwalestari dipun suwun supados nyekar Grajagan. Ya. Monggo diaturake. Monggo Mbak Ayu. Ya. Ayo digayengke apa kalah karo tukang duduk sumur kowe. Ya. Grajagan Banyuwangi, Grajagan Banyuwangi. Iya ya, Mak. Nggih, Pak. Heeh. Kok suaramu kaya ora metu to? Napa? Kok suaramu kaya ora metu? Lah niki pun metu. Oh ya wis kok mau le muni nggih iki kok mengosi sithik ning ra ono suarane. Metu nggih, Pak. Ya wong Kemayu ki biasane sok ngono kuwi. Iya. Kemayu. Heeh. Ora usah, Bro, ora usah tok pikir sing ngunekke ming bojomu dhewe kok. Iya. Mboten napa-napa kula niku. Ah iya wis. Sajake wis ra seneng karo kowe. Ciri-cirine pripun nek mboten seneng niku? Ayo ngelokke mbok bojone dhewe kok Kemayu, aleman ngono ki. Oh. Wis ra patek seneng bali. Nggih, Iya. napa niki, Pak? Gerajakan kok. Gerajakan. Ya bawani nganggo gelang alit ya ora apa-apa, monggo. Nggih. Ya. Mambiat mayun paman. Niki kula angsal saweran mboten? Sementara iki lho ngono. Dereng. Iki Waduh. saka Piyai Klaten. Ya, Nggih. Mas Tristianto. Oh ya, wis kirim 1,5 juta. Oh ya. Nggih sinten? Nyuwun gending pepeling, Bos. Oh ya, Mbak Ika. Wah, bejane Mbak Ika iki. Ya 1,5 juta ki ning kene ana tulisane ya 200 nggo Ika. Sing 1.300.000 nggo aku. Oh iya. Lho kok akeh banget. Apa? Kok kacake adoh banget. Lah sing piye wayangan ning kene sapa? Rak ya aku to. Ika rak ning panggungku apa arek Ika nembang dhewe ning lapangan. Wah, kejam. Piye? Kejam. Ayo ben kowe iki nek ra dikejami ya do ngeyel. Iya. Yo. Sawarane gending belam biangan. Kita iki wis bendina ning kok kaget nggih, Pak. Sapa? Kula. Oh aku kowe bendina sok kaget kok. Soale ora ajeg soale. Marai deg-degan lho. Lah yo, lah nek ciri khas Banyuwangi ya ngono kuwi. Bleh ngono. Soale sing kakung biasane bengok-bengok. Belambiangan, belambangan. Ruang bleh tatu ngono. Ah. Ada tatu. Yo. Nyaram yai
kowe nek ora ati sabar wis do tak potongi kok bayare. Lah piye? Lah kowe ngeramatke aku njondel lho iki mau. Kula weruh mboten niku. Apane? Mboten jondel ki. Kaya ora weruh kowe. Aku ketoke meneng wae ning ana nggon-nggonan sing jondal-jondel. Nggen pundi niku? Ora usah tak duduhi. Noswan tara kaget tenan aku Pak. Ben pembalasan kok ya. Iya, aku mak teratap tenan ya. Mianyu wangi lor lan kidul halas angker kang kalim yen lim yen Belambangan Biangan Ya. Ya. Aja takon sesaseneng kang disangga Tanah India. tanah India Gumel yaring. gumel yaring taman Sarinuswan Tara. tara Ya. Mangga gerajakan dipun aturaken. Yuk.
Sik aja lunga sik. Aja lunga sik, pamundutan saka iki Pak. Sapa iki mau sing anu Pak ngabehi Raden ngabehi Marsudiyana. Ya, yo napa? Randha Kempling. Kuwi lagu duet. Didueti karo bojone dhewe no. Ya. Ayo Mbak Mas Kiswan ya. Jumeneng ora ning kono kok ya. Ya. Nek dikon duet karo bojone aras-arasen nek karo Ika senengi ra jamak-jamak. Iya. Ayo semangat karo bojone iki semangat. Iya. Kok menjap-menjap. Nah, sajake Sing koyo ikhlas. sing ikhlas. Senyum dong. Jegadul cangkeme. Ayo. Iya. Nyambut gawe. Piye kok meng melirik ngono? Karep kula ku ya isih beda ngono lho, Pak. Sik beda piye? Ya mboten kalih niki terus. Bosan. Ora. Heeh. Bosen ya? Hah? Enggak. Lah karepe karo sapa? Nggih pun kalih niki sakanane lah. Saanane. Lah arep karepe karo sapa? Karo sapa karepe? Karo sliramu wae diajeng. Wis. Ngapusi. Ya wis nek duet ungkur-ungkuran ya ora apa-apa. Kira-kira ra cocok. Semangat. Ya semangat. Sinten sik? Randha Kempling. Oh nggih. Kok ketno kosong to, Pak? Kosong ya ora apa-apa prihatin. Ya kadang-kadang iki ana apa-apane ya awak dhewe labuh budaya, Bu. Labuh budaya. Labuh budaya. Ndak seneni Pak Doyo. Yo, besok gampang, maringi sesuk nek. Kowe nek araku Beres. beres. Yo, monggo didadoske iki panunan saka Pak Ado-ado saka anu lho. Kecamatan Mijen Kota Semarang. Wah, alhamdulillah. Mijen ki ngendi? Ya wis daerahe kono pokoke. Sak kidul Simpang 5 terus. Ngawur. Ayo ngawur. Ngawur Simpang 5 wae radong kok kowe iki. Iya. Rung tau tekan Simpang 5 kok. Iya, mengerti tembange. Heeh. Yo, mangga Mas. Ndak pundi nonong ning Pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi dingaren tindak dhewe ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbangan gaspol gas. Yo. Bayu pada tinggal pun dingaren kita dewe ora numpak taksi dewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun kancane Alias kebetulan. Lanjane kandang rada kabetan.
kacau kabeh. Ora kacau, aku sing marahi kok ya ora apal kok kowe ora. Kuwale, Mikir Pak. apa nganti kleru ki? Mikir apa? Mikir apa? Mikir Kok mergo pasangane ora cocok apa piye? cocok. Jos. Iya. Pun niki Wis, heeh. estu. Walah iki kok dadi bareng arep rampung limbuhan kok malah layange ting telotok teko terus ki. Ya ora apa-apa, Mak. Nyuwun lagu saking muda-mudi Taylor apa Taylor? Ya, Taylor. Ya RT 02, RW 02, Rawa Bajul. Oh iya. Nyuwun apa? Nyuwun lagu ngimpi. Ya, mau ya ana sing nyuwun pepeling lumantar. Ya, alon-alon no. Ya. Wis jam 1. Wis ora masalah sing penting lakone rampung. Ha iya. Engko ana sing ora seneng. Lah iki mergane aku wis matur to. Engko ora nganggo gara-gara ngono lakone we Ponokawan metu terus kok saben adegan. Oh. Gara-gara arek ngendi? Iya. Butuhe engko ora tekan jam 4 selesai to. Iya. Ya ngono ya, Mak. Mang lakone iki tak gawe ora ana gara-garane. Engko role ya ming Ponokawan kabeh kuwi. Iya. Ya ora apa-apa ditutuke saiki. Mbak, lho, kok wis do ilang? Iki sik nembang menungso apa demit ki, Mas? Ya menungso kaya. Kok barang oleh kok wis do ilang? Ya. Saiki Mbak Nadila, ya Mbak anu apa Ika, ya karo Mbak Cita, ya biayi telu, heeh. Ayo jumeneng sisan. Ya. Didobel-dobel ya Mak iya. Sing pojok kono ya urung ana sing ngadeg. Wis tenang kok tak deke kae. Iya. Rasa sangu wedang. Oh. Nggo liwat. Iya. Kaya arep mlayu-mlayu esuk. Ya, nyangking wedang ki mindah ndak nglangkai wedang. Lah iya. Wong wedone nganti wani nglangkai botol ilang. Iya. Monggo diaturake. Napa, Pak? Pepeling. Ya, pepeling. Pepeling rasa nggo bawa langsung wae. Ya, iki karo ngoyak wektu engko isih ana langgam ngimpi sing durung diaturake. Ya. Ngono ya. Engko ndak ora rampung. Monggo. Ayo. Yo.
Mbaka siji waton rata ngundak ditagih no. Iya. Ayo jumeneng meneh no. Iya, waduh. Lagi linggo. Yo karo ngrampungke iki nyo ana apa-apane yuk nek iki ora ming kosong mlompong. Estu. Ya ora tak buka. Lho. Hah? Diparo? Lu kerja apa lu? Kan gue yang kerja, Bo. Modar ora cocoknya. Wong bojone sing nyambut gawe kok kono separuh apa? Grondok kemplinge kleru kok. Iya, separuh apa? Iya, karang ya wis saking suwene lagu kuwi ora dunekke lah iya. Ngimpi dibawani saking muda-mudi Taylor. Taylor apa Taylor iki, Mbok? Iya. Pokoke iki tulisane ora mriki. Oh, mboten nggih matur sembah nuwun. Iya. Ya nggih, diatur ngambara. Monggo. Ngambara ing ngawang-ngawang. Ya. Neno-neno. Bebasan tanpa tepi. Kalian Gunung Sewu, ya bapak-bapak panitia nyawisaken ubo rampene Durpres. Ya bariki Durpres ya mak papat kasur loro, lemari loro. Ya, wah, lelok. Neno, mangga. Nara besing mega ngunggahi
satemah kinawa ngimpi mangga Sripet sripit lembihane mrak kesimpe gantes luwes wirakane anglam lampi sadat singsat beses angati dasar ayu maksih kenyotan ujiwa oh nak cakati aduh mesem sepet madu Nora Sranta tak gandeng melaku muyu tak debut wah enak mangga Katon gungan kanyo kang pindho sari oh puji wane kabeh mau amung mimpi ya matur suwun Mbak Ayu ya sampun sembah nuwun terus kendhe dicritani ya nak ayo tak dereke mak tansah marmaring sukma sinukmaya winaya ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumasa ping rasa jati datan kawusa manjing wonten gupit sanggar sangarup nena gandha kecap nalika semanten iwang pikulun manik moyo sang iwang jagat giri pratingkah ngawe sangganing para dolandara pating bleber pating cowot kotrita bludakaning daratan